Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa berjumpa lagi. Pada kali ini saya akan menyampaikan ngajian Gus Baha, yang mana pada kali ini beliau akan menjelaskan tentang karomah atau mukjizat. Untuk lebih jelasnya, mari kita ikuti apa yang akan disampaikan oleh beliau, Kiai Haji Bahauddin Nursaid Al-Habib. Semoga kita mendapatkan ilmu yang baru. Kamu nggak boleh mengingkari keramatnya para wali karena setelah mukjizat itu adanya keramat kayak Sayyidah Maryam. Makanya menurut mazhab Ahli Sunnah, kita harus, di antara yang harus kamu imani adalah adanya keramat. Keramat itu di bawah mukjizat. Kalau mukjizat milik Nabi, kalau keramat milik para wali. Contoh paling gampang itu Maryam. Maryam itu nggak mungkin Nabi karena syaratnya Nabi harus lelaki. Tapi beliau punya keramat yang bahkan Nabi Zakaria itu ngakui keramatnya Maryam. أنى لك هذا قالت هو من عند الله. Karena Maryam itu selalu dapat makanan yang tidak wajar. Dan itu disebut keramat karena Maryam tidak mungkin berstatus apa? Nabi, karena beliau perempuan. Semua nabi adalah laki-laki. Kamu tidak usah protes secara gender. Kenapa nggak boleh perempuan jadi nabi? Ya malah ribet. Pas ngaji suwi, ku kayak delok raine apa ngaji kan ora jelas. Karena nggak mungkin nabi terus gak cantik, nggak boleh. Nabi jelek itu nggak boleh. Semua nabi kalau cowok ya ganteng. Andai kan perempuan ada nabi juga harus cantik. Wah, itu pak terus piye nak ngaji? Terus nak duwe bojo, sing wedok lurah, sing lanang kan Pak Lurah. Sing wedok nabi, sing lanang panjang lah itu bisa itu. Saya kemarin tuh baru seneng sinau kitab tauhid yang dikarang orang-orang yang ahli matematika. Namanya Imam Amudi. Imam Amudi itu pakar matematika. Saya memang suka, termasuk ilmu yang saya suka itu matematika karena eksak. Dia penulis matematika mirip aljabar lah. Dulu di antara penemu matematika namanya Khawarizm yang menemukan apa? Aljabar, angka nol itu ya, angka nol. Dulu itu orang nggak tahu kalau satu ya dua terus. Imam Amudi ketika di depan Mungkar Nakir beberapa malaikat penguji itu, Allah manggil gini kan, orang itu sukanya ngarang usul fikih sama matematika. Sampai muridnya curiga, ini masuk surga enggak guru saya itu, karena nggak pernah ngajar tasawuf, nggak pernah torekoan, nggak tahu mujahadan, gitu. Pokoknya dia itu. Kalau saya mlebu swarga kan wis pantes mulangi tafsir. Kan mosok guru tafsir mlebu neraka kaya ora pantes itu loh. Nah, muridnya pantes, gurune iku kaya ora pantes. Oh, sok guru tafsir oh. Ya nak mungkinnya mungkin, tapi kayaknya enggak lah. Maksudnya itu kalau sama-sama mungkin yang mlebu swarga juga mungkin. Ngapain milih mungkin yang neroko, kurang penggawean tapi muridnya juga bisa ya ora pantes lah, pun neroko ya ora pantes. Kok terus cilik hati gitu. Tapi luwih ora pantes iku gurune. Ternyata Allah itu suka, dan ini menurut saya sesuai hadis-hadis sahih meskipun tidak konteks ini. Saya ulang lagi. Allah itu lebih bangga dengan kita ketimbang dengan malaikat. Karena malaikat itu ada normalnya ya. Masyhur itu kata Allah, "Saya ini bangga dengan hamba-hamba saya." Terus kata malaikat, "Dengan kita ya Allah, karena iman kita ini orisinil, melihat Engkau langsung ndak. Banggune kira iman wong ning ngarepku, kowe roh kekuatanku, roh aras, roh kursi, roh alam malakut, alam jabarut. Lalu siapa?" Ya para nabi. Ya nabi tentu hebat, wong dia dapat wahyu dari saya. Tapi yaitu orang-orang yang nggak jelas kayak sampean ini, orang-orang yang nggak jelas. Tapi iman sama saya, padahal ya nggak ngerti saya. Kok sampean kan ngerti Allah ya ora, ngerti nabi ya ora, ngerti swarga ya ora, ngerti neraka ora. Tapi wedine neraka iku nganti nangis, "Ya Allah, jangan sampai saya masuk neraka." Guayane iku koyo paham. Jadi ini yang dibanggakan Allah. Kalau malaikat sama nabi itu kan normal. Ya tentu Allah sangat bangga karena, tapi kan ada unsur normalnya apa? Nah, tapi ada orang yang cara melihat Allah itu dengan ilmu matematika. Imam Amudi itu akhirnya dipanggil Allah ketika muridnya mimpi itu. "Lalu engkau di mana, Guru? Allah perlakuan kepada engkau gimana? Wong penggaweannya mau ngomong matematika." Jadi dia itu guru matematika. Tapi mulang usul fikih. Tapi dulu guru itu nggak digaji, terus nggak PNS, nggak ya guru-guru saja, ikhlas ya. Karena ndak ingin umatnya Nabi bodoh. Nah, gue kan nggak ingin kamu miskin terus mulang karena jadi itu beda sekali. Jadi dulu itu di mana-mana dulu guru ora rido nak umat Kanjeng Nabi bodoh. Kayak kula niki guru tenan, ora rido nak umat Nabi bodoh. Nah, kowe kan gak mulang mergo ora rido nak kowe miskin. Akhirnya golek sing gaji, nak gajine kurang ya pindah. Soalnya iku ora guru iku. Iku pekerja napa? Tapi ya apik lah timbang nyolong. Ya, tapi ya ndak kelasnya guru. Maksudnya guru itu ya orang yang selalu mengajar itu guru. Jadi gaji maupun tidak gaji itu. Kalau itu profesi, apa? Tapi ya baik. Imam Amudi itu ngipi, muridnya tuh ngipi itu malaikat dikumpulkan sama Allah. Terus ditanya sama Allah, "Ya Amudi, kamu kok tahu kalau saya Tuhan dan kenapa kamu tahu kalau saya satu?" Wahid, wahid itu satu. Kan tadi Allah mengingatkan saya ini Al-Wahidul Qahar, zat satu. Terus dari Imam Amudi, "Ya malaikat Allah, hei para malaikat, kamu harus belajar matematika." Malaikat diam semua, karena asing kan. Matematika itu asing. Ini betul, ini kisah wali. Sampean kan gak wali, jadi rara ceritanya. Ini ada di kitab-kitab dan semua wali pasti tahu cerita itu. Kalau ndak ya ndak wali atau wali amatir baru latihan. Ya malaikat Allah, para malaikat. Nisbatus naini ilal wahid wasalis warrobe iku kanisbatis naini ilal wahid. Wal wahid la nisbatalah fa innahu aslun. Pokoknya kowe nak gawe angka iku mesti siji loro. Satu dulu. Setelah satu ada dua, ada tiga, ada empat sampai lima. Jadi fanisbatul khamsah ilal wahid awis naini ilal wahid awis salah ilal wahid kullun ala haddin sawa. Lamane jenenge angka itu satu dulu. Ono limo ya ko papat, papat ko telu, telu ko loro, loro ko siji. Jadi gak mungkin far'ul wujud ila ma la nihayatallah itu sepodo wae kok kanisbatis naini ilal wahid. Mbok mau judat tuh jumlah miliatan tetep far'ul wahid, cabang dari angka satu. Oh, malaikat ora ono jawab kabeh, pinter tenan kowe. Terus Allah seneng, yo iku jenenge ulamaku. Jadi matematika wae dadi tauhid. Akhirnya Allah ngendikan, "Wong ngono kok ape mbok takoki marabbuka." Ya repot. Oleh aku direncana mau usul fikih karangan Imam Amudi. Tak nggo nglawan malaikat mau apa sing nglawan malaikat. Nah, nganti ditakoki, aku guru apa?" Tauhid. Aku lah zaman sekolah teng MGS, MGS Madrasah Sarang, Madrasah Babai Lukman. Iku anggere ana bocah pelajaran tauhid entuk papat. Wah, iku gak ahli swarga. Mergo tauhid tem jeblok. Tapi angger sing tauhide do entuk 7 8 senajan to fikih 5 tasawuf papat itu oh, ahli swarga. Nanti malaikat itu merujuk rapot ini. Jadi jare malaikat itu merujuk, jadi nak rapote atau tauhide papat neraka mergo tauhide jeblok merah. Tapi nak tauhide 8 swarga. Nah, ini kita tidak tahu malaikat itu apa merujuk rapot apa tidak sadar. Tapi yang jelas di cerita keramat itu Allah itu bangga dengan argumen yang dibangun umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya masyhur itu Nabi ngendikan, Saya rindu pada ikhwani." Ikhwani itu teman. Terus sahabat pada ngendikan, "Alasna ikhwanaka ya Rasulullah. Bukankah kita-kita ini temanmu?" "La," dari Nabi, "antum ashabi. Kamu itu sahabat saya, tapi saya rindu teman-teman saya." "Siapa itu ya Rasulullah?" "Man amana bi walam yaroni. Mereka iman saya padahal tidak melihat saya." Itu Allah lebih rindu lagi dan Allah membanggakan hamba-hamba ini yang nggak jelas ini semua itu mengalahkan para malaikat. Tentu dalam konteks itu karena malaikat ketika iman kowe wajar iman, memang kamu tahu saya. Tapi umatnya Muhammad sudah tidak ditunggoni Muhammad, nggak ditunggoni kekasih saya, tapi tetap iman pada saya. Lalu dengan cara apa? Dengan cara akalnya masing, termasuk yang ahli matematika. Nisbatus naini ilal wahid wassalasa wal khamsah semuanya sama, far'ul wahid. Fal wahid wal aslu wa ghairul wahid far'ul asli. Fal kullu minal wahid. Malaikat terus ngrungokno iku. Karena semua angka mesti dimulai dari satu. Ya wes. Wah, akhirnya malaikat wis angka cek miliatan, wis makhluk cek jumlahe miliatan, ratusan miliar, gak ono ngaruhe, tetep itu kabeh farul wahid, dimulai dari al wahid. Karena dia ahli matematika, dia berargumentasi jadi nisbatul apa? Isnen sampai salasah kabeh iku ning nisbate ning siji iku apa cabangnya, maksudnya iku asal usulnya tetep siji. Mulane banyak ulama nak gawe mbah guyonan mbah tenan, tapi ya rodok tenan, tapi rodok tenan artinya ya coba imani, tapi kudu mbok imani. Iku nak darani Quran dikumpulno ning Fatihah, Fatihah dikumpulno apa? Ning bismillah, bismillah dikumpulno ning ba. Ba iku mergo dadi nuqtatil wujud. Dadi ku ketok nak Quran minallah nggih. Nuqtatil wujud, titik wujud. Kowe gawe gambar serumit apapun mesti dimulai dari satu titik. Misalnya kayak gambar apa wae lah. Gambar pesawat ceblok, cek buta, cek gambar rugen keriting misalnya. Tetap dimulai dari titik. Nah, titik ini disebut nuqtatil wujud, apa? Nuqtatil wujud. Maka ba itu disingkat oleh ulama bi, kata ulama bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Jadi bi sebab ingsun, kana makana karena saya, sesuatu yang terjadi ya terjadi, yang wujud ya wujud. Wa bi yakunu ma yakun. Dan karena saya juga sesuatu yang akan wujud nanti akan, berarti ba adalah nuqtatil wujud, awal daripada wujud. Tentu maksudnya adalah Allah Subhanahu taala. Allah ini nuqtatil wujud. Nah, kenapa kita butuh angka 1, bukan angka 0? Karena 0 itu di matematika itu adamiyah. Sesuatu yang enggak ada kalau di depan. Kalau di belakang enggak apa-apa, dihilangkan. Tapi kalau di depan enggak bisa. Maksudnya 0 itu nggak boleh mendahului 1. Artinya gini, alam ini kadung maujud. Kalau alam ini kadung maujud, nggak boleh diciptakan oleh 0. Mesti diciptakan 1 atau yang wujud. Karena nggak mungkin sesuatu yang tidak wujud menciptakan yang wujud. Ya sudah, akhirnya berarti hadhil maujudat yang jumlahnya tidak terhingga ini dimulai dari satu wujud. Sama angka 2, 3 seterusnya dimulai dari 1. Maka engkau ya Allah harus 1. Akhirnya malaikat itu taslim. Sekamane itu Allah ngendikan, wong ini kok mbok takoki marbuka. Malah kowe diterangno malah pusing kira-kira kan gitu. Nah, umatnya Nabi itu orang yang paling bisa berlogika, terutama ulama-ulamanya, karena mewarisi dari para nabi. Lane kula niku suwun, pokoke kula suwun jenengan nak ape mati, pokoke latihan tauhid mulai saiki sehingga pas ape mati niku pun bener. Misalnya latih saja ketika kita masih hidup normal gini, kita tidak tahu cara kita hidup. Kita tidak tahu cara bekerjanya oksigen, kita tidak pernah tahu caranya bekerjanya jantung, paru-paru dan sebagainya. Kalau kita pengguna iya. Kalau tahu dengan makna tahu iya, tapi tidak dengan makna memulai dan menciptakan. Kadang kita sok tahu, wah sistem jantung gini-gini, maka kalau rusak bisa diring gini-gini. Tapi lagi-lagi pertanyaannya, sistem jantung begini-begini itu dari setelah ada apa kita yang menciptakan? Setelah ada, kita sebetulnya hanya menyaksikan. Nah, artinya apa? Zaman kita hidup pun sebetulnya tidak pernah tahu cara hidup kita. Sama setelah kita mati juga nggak tahu caranya kita hidup lagi. Berarti hidup dan mati adalah sama. Ketika kita hidup ya tidak menentukan kehidupan kita, ketika kita mati juga tidak menentukan kematian kita. Semuanya dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, kalau kita dari gak ada menjadi ada itu nyata, berarti dari ada menjadi ada lagi pasti juga nyata. Itu disebut iman. Iman itu satu apa ya, perangkat keyakinan yang berdasar ilmu. Maka saya bayangkan nanti kalau ketemu Allah itu umatnya Nabi itu paling nyaman, terutama sing gelem ngaji. Nah, sing gelem wiridan tok itu masih tidak cukup, sing gelem ngaji. Karena wiridan itu kan apa ya tadi ya, kalau tidak ada ngajinya itu kadang melahirkan khayal. Makanya ulama dulu itu nggak boleh muridnya wiridan sebelum ngaji, karena apa, ilmu itu dimulai dari nazar. Nazar itu berpikir, baru bisa menentukan Tuhan. Makanya awal wajib manusia itu qulinzhuru madza fis samawati wal ard. Kamu harus berpikir. Setelah berpikir makrifat, setelah makrifat baru ilmu. Disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Baru bakas istighfar, wastaghfir lidzambika. Istighfar kamu sah itu setelah tauhidnya benar. Tapi kalau kamu tauhidnya nggak benar lalu istighfar, kan berarti bilang gini, astagfirullah, saya minta ampun ya Allah. Terus di hatinya, Allah itu tenan ta fiktif tuh. Kan kacau. Sah kamu istighfar setelah memastikan Allah adalah wajibil wujud. Jadi tetap semua itu ba'dal ilm. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah, baru wastaghfir, baru minta istighfar. Karena istighfar itu tidak sah sebelum benarnya kalimat tauhid yang bil ilmi, dengan termasuk tadi tes-tesannya Imam Amudi di depan Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, "Amudi, tolong malaikat ajari tauhid yang jalur matematika. Sebagaimana kamu mengajarkan itu di dunia." Terus beliau jawab, "Ya malaikat Allah, nisbatus tsnaini wassalasa warrafi ilal wahid kada wa kada." Jadi kullun nisbatnya ilal wahid. Bu, angka banyak kayak apa nisbatnya pasti ilal wahid. Fal wahid wal aslu, yang pokok adalah satu. Yang lainnya itu akhirnya malaikat yo sungguh yo mantuk-mantuk sih, daripada kon belajar meneh satu satu ya sih swarga swarga ribet ya apa. Aku kan termasuk ulama sing bejo. Kulo niku seneng matematika. Dan matematika Arab itu menurut saya lebih praktis daripada matematika sing porogabit. Kulo niku ora seneng. Tapi saya betul loh, saya ini mboten sowan nate lomba mbek umat ahli matematika. Niku menang kulo. Mergo pancen matematika Arab luwih gampang. Anak kulo niku sekolahnya sering juara matematika. Mergi nganggo matematika kelas mbek matematika kulo. Luwih praktis. Karena tadi kalau dalam bahasa Arab nak darani 2,5 itu rubu'ul usyur, ini apa? Rubu'ul usyur. Karena orang Arab itu ummi, ummi itu lugu. Jadi dibikin tahapan. Caranya piye? Rubu'ul usyur, seperempat dari 1/10. Jadi misalnya 1 juta diusyurkan dulu berarti 100. Setelah 100 dibagi 4. Namanya berapa? 25. Berarti rubu'ul usyur, seperempat dari 1/10. Jadi di 1/10 dulu dari 1 juta berarti berapa? 100, bareng 100 seperempatnya berarti 2 25. Nanti kalau 10 ya gitu. Usyurnya 10 berapa? 1. Ya, usyurnya 10 berapa? 1. Ya terus rubu'nya dari 1 itu. Berarti 4. Nah, terus wong Arab itu senengane difisikkan. Jadi kalau misalnya zakat zuru' kan antara usyur mbek nisful usyur. Kalau kamu bilang kan 1/20 sama 1/10. Ya, zakatnya zuru' itu kan bisa 1/10, berarti per 100 kintal 10 kintal. Bisa 1/20, berarti berapa? 5 kintal. Kalau orang Arab nggak, bilangnya usyur berarti per 100 10, berarti namanya apa? Usyur. Atau nisful usyur berarti berapa? 5, karena usyur itu 10. Berarti kalau nisful usyur 5. Lah, 5 dalam matematika modern disebut 1/20, yang 10 dianggap 1/10. Kalau orang Arab enggak, usyur atau nisful usyur. Jadi misalnya 1 juta, usyurnya berapa? 100. Separuhnya usyur 50. Berarti menurut sampean 50 tambah 1/20, yang 100 1/10. Tapi kalau orang Arab itu karena nggak mau mikir orang Arab, jadi itu justru bagus. Karena terus dibikin apa, bertahap. Lah, nanti kalau masalah yang fisik ya difisikkan. Misalnya gini, rungokno kowe ben matematika. Sebenarnya ini nggo tes-tesan ngarepe Pangeran. Jadi sebenarnya misalnya HP ini kan, kita warai matematika. Mustafa jelas ra iso matematika. Roy tasawuf ya ini. Wong seneng tasawuf itu gak seneng mikir Musa gitu. Tapi akhir-akhir ini iso, mergo iso grup. Ngaku WA ora duwe ki, kula niku wis milih donya ora pati roh. Dhisik tak sangka dekne kancaku akhirat, jebule roh donya, kecewa aku asline. Nah, wis ben lah, Gus. Misalnya HP ini, Mas. HP ini satu kan. Iku mbok pro piro? Mbok, kalau orang Arab itu cara berpikir gini, di bab ghanimah itu di pro limo. Berarti HP ini dibayangkan dibagi lima. Nah, yang satu bagian ini miliknya Allah dan Rasul. Ketika ini dibagi lima, satu bagian namanya apa? 1/5. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu. Ya sudah, Nabi dibagi 1/5. Setelah 1/5 ini hilang diambil Nabi dan Rasul, ya Allah dan Nabi dan Rasul itu, yang sisanya kan empat. Jenenge arba'atul akhmas, empat dari prolimo. Nah, yang empat dari prolimo itu dibagi para yang ikut perang. Wa'lamu annama ghanimtum min syai'in fa anna lillahi khumusahu walir rasul wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis. Tapi kalau di bab zakat sesuatu itu dianggap delapan, ya sudah, HP ini langsung dibagi delapan. Berarti pembagian persatunya sumun dianggap 1/8. Nanti di bab apa lagi dianggap enam, ya sudah, ini dibagi enam. Jadi orang Arab itu cara berpikir lebih gampang. Karena membayangkan sesuatu itu difisikkan. Apa? Cara wong Jawa iku ngene, kowe duwe telo sak karung. Anakem limo, ya dipro limo, nah anak enem ya dipro enem. Dadi ana wong kok ora iso matematika yo goblok banget asline. Perkarane iku dong. Wis iso matematika, Mas? Ya latih, iku sampean takon ngetes matematika ning Pangeran sampean pusing. Jadi ngomong tasawuf sing ora tau mikir iku, sing tasawuf sing ora gelem mikir, nek sing mikir ya apik. Kula yo ngoten. Kulo niku iso matematika termasuk baru kayak diulang Mbah Mun. Mbah Mun itu dulu yang ngajar tauhid saya itu Mbah Mun. Namanya kitab Al Husunul Hamidiyah.